Oh, ada dong. Wes. Lele kowe engko. Aku gemes ngurus lele. Kenapa? Lucu. Karena lucu. Ngono kabeh nggawa besok. Syarat. Untung aku gak besok iki. Mang apa juga nopo susun putih iku aku gak. Kok kan iku alah. Wes. Wes tak siapno, Dek, iki bumbune. Ya, tak uleke ya. Ya, ampun Gusti mencapan. Kita itu kurang gawean. Tapi enak masak ini awas. Iya ya. Enggak apa-apa lah. Bisa gue dingklek. Iya, kesel dodok rumah sam kudu gesor aku asline. Wah, ini angin. Sing akeh lho ya. Wes nah, Lho. Wes, wes tap nah. june ora. Anu. Abi kok kucuri Oke. Nganu ah. banyu. Oga, iki lho. Tak blaburane. Ya. Ora cuci tangan tok. Lah. Wong resik kok. Betul secara Pak. Karena ini ya. Ini ya. Ini ya. Ya itu masak apa? Ini ya. Ini ya. Sebokno wani ta kowe. Mani. Ngapa nang ngene kok? Bentar dikit nang botolnya. Aku tak ngulek iki ya. Makasih. Pinter. Akan super ya.
bagus kangule. Goreng. Ya iki ben garing sik to. Mak Kimbul tenaganya kurang. Di sana itu kayaknya itu ini biar no. Bro dipateni ya. Lah aku masih mateni rumah dia. Doyan iki kok aku. Jangan. Ya iku kototna golek. Wes, kalau wes saiki engko sisan karuan nek masak. Weh, nek kepengen goreng-goreng kaya ngene iki. Iki ya di suwambelno ngono ya wis siap. Bagus. Iwak. Aku tuku iwak lho. Kok gandeng takon nganu. Takon apa jenenge? Takon ngopesno sisan. Iki nek iki mbok goreng kok nganu bumbune. Wes, guys. Kono bumbone iku kayak uyah, kayak Royco lho. Cilikno iku kompore. Kayak ngono blethong dene iki. Royco ora bumbone Royco. Ora iku sasene. Engko kan dibumboni neh iku. Nah, itu jono bumbone kok. Lebokno njero awake. Awas iki sik loket-loket lho. Yo. Ini pratik kowe. Loket ya. Enak sekali. Ih, ore. Nanti kita makan ya. Pak Om gone elek mungkin Pak Om. Kalau mau tahu bumbunya, deskripsi di bawah, guys. Nek gune ngisor wis ana carane masak karo bumbunya. Anjing lele. Mancing lele. Anjing lele ya. Lele dulu. Nanti jangan lupa ini ditutup dengan jeruknya ini. Jangan lupa siapkan airnya. Sampai banyu kayak santan ae. Kok sih? Lap. Santan dari tetap kayak banyu guys. Apa? Kayak banyu. Apa kok? Nah. Ayo itu masukkan. Asen lho. Ah, wis wasin iki. Engko ngantek ngenteni asat to wis. Mek apa iku jenenge mek dibluburi ngene entok iki. Iki guys. Guys.
aku mana mandi timun jenen. Kayak masakane inu deh. Ayo Ya ampun, dijajal. kayak dijajal. Sumpah. Sing ngendok nang ndi? Iku aja. Dicuel karo bumbune. Mari. Enak deh. Kudu apa sego. Kok jalo sego tanggane. Engko resepe nak gune ngisar deskripsi ya, Lur. Enak lur, pokoknya lur. Enak sekali ini. Wol. Selamat mencoba resep kita. Selamat menikmati. Dadah.